Iya. Wasik. Iya. Dan Hanang. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, sugeng dalu, Nduk, Sahayu, Tatin. Nah, ketemu meneh. Ya, alhamdulillah kepanggih malih. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah sehat. Paling pokok kuwi sehat itu ternyata berharga sekali. Oh nggih, saestu. Sehat, sehat tur waras. Aku sehat tur waras. Sehat ki mesti waras to? Iya, ora mesti. Kowe kok kompak temen to? Ya ora mesti no. Sehat ki mesti waras. Alah sing ngomong sapa? Lho, aku iso. Dasare apa kowe? Sehat tur sehat ki mesti waras. Sing ngomong sapa? Ana sing sehat ning ora waras. Sapa? Kae sing training perut dalan kae. Sing koler-koler kae. Kae sehat, Mas. Koler-koler ki piye? Koler-koler ki piye? Oh, karepe kowe wong gendeng. Nah, lho. Kae ki ra waras kae. Kae ki ra sehat. Uteke sing ra sehat. Ning awake sehat. Wah, iya. Kae ki sehat ning ora waras. Ning ora waras. Nek iki. Apa? Jenenge sapa iki? Pret. Rai kuis kok ngene aja prat-pret. Lah mau diselok Sugeng ra gelem saiki jenenge kampret. Iya ning nek semacam ngene jenenge gareng. Ya gareng Sugeng kampret. Gareng Sugeng kampret iki lho. Ya bener ta. Ya nek aku no waras tur sehat. Lho, aku. Mosok Lho, waras tur sehat. ciri-cirine wong ora sehat ki piye? Ciri-cirine wong ora sehat kuwi ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. Kuwi wong ora sehat, ora waras. Ana kuwi. Sehat ning ora waras. Ana kuwi. Ana Endi? Sik. Aku kaya-kaya kok krasa banget iki nang ati ngene iki. Napa to? Ciri-cirine Ya, piye? aku ngomong karo Nduk Tatin kok sampean krasa lho. Bayani ciri-cirine piye? Ciri-cirine apa wong Ciri-cirine wong ora waras kuwi awake sehat. awake sehat? Ning ora waras. Ora waras. Nyuwun sewu, uteke iki ora waras. Ciri-cirine Ciri-cirine kuwi ngomong dhewe, Ngomong dhewe. sauri dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. guyu dhewe kuwi ciri-cirine wong ora waras. Wonge ya mangkat. Maka Oh mangkat. Kuwi ciri-cirine dalang. Aku ki nang kene iki sehat, waras. aku ngomong, cik kuwi dalang, aku ora ngomong. Anu rumangsa dhewe ya Ngomong dhewe disauri dhewe ki mesti dalang. Ah sampeyan rumangsa. Lah, Ning jenengan waras apa ora? aku ki waras yo sehat. Ya. Cek tak takon ciri-cirine wong ora waras napa? Ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. Nah, kuwi sapa? Sapa? Aku iso ngono kuwi. Ning aku sehat waras. Yo jenenge ya ora waras to, Bos. Sampean cek ngomong dhewe guyu dhewe kok ngaku nek sampean ki waras ki lho. Nok Din. Ora mang melu mepet ki. Ora jenengan Kowe kok nek ana wong moyo aku ora waras. Rada gendeng kok senting to kowe. jenengan waras sehat. Aku waras sehat. Ya wis asa nesu ngono kok nesu. Ha iki ngarani ati kok. Ono siji meneh ciri-ciri. Lho, Sing ora waras. apa? Raine dorek-orek. Apa ora? Wong genah-genah wong raine we apik-apik kok malah dorek-orek kaya ngono ki. Berarti ki perlu dipertanyakan kewarasannya. Golek pangan ki lho, kaya sidan-sidan ki lho. Cara dirias yo rias umum. Iya, Kaya Mbak Tatin, rias yo sak mestine. Iya. Ya kaya yoga ki minggu iket wis rampung. Blangkonan. Ah iya, Sorjana. ora ngomong di kayak glepung ngono iki ngopo? Ngene lho, Bos. Kowe iki Aku tempe kok. Rene iki mung samar. Iki asline iki mung tak ben nutupi kebagusanku. Wah, bagus. Lho, iki nek apa tak busak. Ngopo? Wong wedok-wedok do ngoyak-oyak aku, Mas. Lah ngapa kok doyak-oyak? Ya mbalangi watu iki lho. Kok pede. Jenenge gareng ya ngene iki. Apa ana gareng kok raine cengtok ora ana bolasane. Ya. Sampeyan ki dalang kudu. Dalang. Lho, dalang kuwi ngudal